duwe tresno tenan dianggep sepele abang lambi penake. Alhamdulillah derek silaturahmi neng desa ndi nang Narum Manis dukuh duni teng dalemipun Pak sapa maya? Alah mangan rong piring ora kenal lali. Ayo sapa mangan nanti rong piring barek-barek lalinan. Ya cerak yoan. Pak Januri, nggih Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah. Tak kandhani. Apa? Dolan ning gone Pak Pendek. Pak sapa? Pak Pendek. Nah, acara Walimatul Khitan. Kowe iki lho, apa to? Wong adoh melu dolan rene kok iso. Lah iya. Wong wis suwi ora tau dolan mriki nggih Bu nggih. Nek biyen kae koyoke tau ning kono iki conggone Pak Pendek. Pundi Pak Pendek? Kok Pak Pendek? Kok Pak Pendek ngarani sak pendek. Terkenale lho ning kene iku. Januri. Ya yu ya. Oh krungu ta ora kowe? Dadi iki mau ora nenggone Pak Januri tapi nenggone Pak Pendek. Ya Pak Januri. Tak ijoli. Oh kowe iku anggere nyekel mic seneng Koyo kowe kenal-kenal. Lho ora kenal. Jajal, ndi piyantune sing Pak? Sing ndi Pak? Pendek. Gayane Dijal. Jare terkenale Pak Pendek. Ayo ndi? Ayo ndi? Ah, nek iki jelas ora kleru nek aku. Dijal. Nek kowe biasane ngetarani kan klambine batik. Batik. Lagek wae kae to wonge. Klambine. Sing piye? Lah iku mau angger wong do disalami ngene lho. Nak wong salaman biasa piye? Ya saplek ngene. Nek Pak Januri beda kok. Nempel dodo. Nah Pak Januri piye? Plek. Mosok ngono. Ngono kok gak ana sing merucut ya. Apa Lah piye awake dhewe do neburi Pak Januri piye nang? Lah apa de neburi? Sapa ngerti ana sing kecer nang burine? Iya. Alhamdulillah. Tak seling kula nggih yu nggih. Alah gayam. Hah? Gayam ku udah diopo arek. Mak Kowe ku mbok koyo barek-barek dhewe. gak ngono ya, Tak. Mbok eleng karek ya. Blas. Ya Allah supaya angken swidak tau rene ya. Alah kowe koyo barek-barek dhewe koyo SKSD sok kenal sok dekat. Ora perkara ngono. Aku iki anggota Krida Carita kurang luwih ana nek 19 taun. Iya. Loh. Mosok sampean lali to, Bu? Mosok lali to yu? Iki dagelan tau mlebu TV lho. Tau mlebu TV ya, Sus ya. Iya. Lah, Tau mlebu TV nang Indosiar. Dadi bintang tamu ya. Oh, ora trimo kuwi. Dadi apa? Acara patroli, Terus copet kecekel ya iki. kamu tak suapuk sison malah. Barang ora. gayane sok kenal sok dekat. Terus eling kula mbok. Kok menawa? Rupamu lho dijejer wong telu. Jejer kene. Sing ora umum iku tok. Kok iso? Cara Mas Gatot, Lagi mbok titikane wis ketara. titikane wis ketara, buka seret. Oh, angger rambutnya warna-warni Iku Mas Gatot. Lah nek kowe dibuka seret, angger rambutnya ireng kaya artis Korea. Mas Ucus iki, Nah. belahan tengah. Lah iki ya padha ae, Bu. Buka seret, angger kaya baksone Pak Jamari ya iki. kaya baksone sapa? Pak Jamari ki lho, lemu ki lho. Heeh, Kang. Pentole ana sing sakmene iki. Pak. Ana ngarani tek bakso pentol sakmene iki cangkeme sepira? Pak Jamari, nak pentole jenengan kurang iki lho ana pentol jumbo. Mpun sampean nggih ra apa-apa. Kowe iki dadi wong do kurang ajar Kok kurang Mosok ajar. ngarani Kak, mosok kaya pentol ya? Nggih. Agian nek mbok klamuti guyu ae kowe seneng amat. Ora ngono. Lah apa to ora? Karo dene kowe mergawe ya ora gelem dhewean. Apa nah? Sing Pak Pendek dilega mantap-mantap ora kowe. Ora rupane lho wis mantap-mantap. Mencepe ora perkara piye-piye. Piye? Apa? Karena apa? Mbah watepe nyangoni wae. Oh, dagelan njaluk Tak sanu. tanggone wae. Nah, dinggo menak ora mbok nggo mergo ana kembaranmu. Ndi? Lah iki terus kebat tuh.
Kowe ora kembar kowe piye? Cek. Kok kaduan. Masa? Murti ini ngapa le murke iku? Lho kowe kok kenal pacarmu iki po? Ya. Blok. Megane ngombe jombok jak Lah lah. iya kok apal men. Ora apa-apa kabeh iku anak putune Adam. Nah. Kabeh iki sedulur. Ora apa-apa dulurku sing ngono-ngono ya ora apa-apa ya syukuri ya ya. Lho ngono. Kowe cek ketoke seneng nek aku dadi dulure Ros ayo guyu ae. Lho, ning anjen ana kemiripane kok. Heh? Kono gundul kowe ya gundul. Padha mentuluse. Tendek ya padha. Jajal umpama dijejerno dak kaya lato-lato. Otak. Awake dhewe matur suwun sangat kalian Ameng Gugati Bapak Januri. Pak Januri. Kunjuk sedaya para tamu sugeng lelenggan kati mardu-mardukane penggalih saha sugeng rahapi punapa ingkang dados pasugatanipun ingkang Ameng Gugati dalam acara Walimatul Khitan. Didongakno muga-muga adik ingkang nembe dikitan dadosaken putra ingkang waladun sholihun yad'ullah. Amin. Kowe ndongakno piye? Aku tak dongakno muga-muga adik sing dikitan saged mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh, mikul dhuwur ateges saged mikul dhuwur derajate tiyang sepuh tuwin keluargane, mendem jero napa sing dadi wadine keluarga tansah dipendem jero satemah kari arume kari kabagyan mulyane. Kowe ndongakno? Dongakno Muga-muga adik sing dikitan amin Allahumma. Amin. kok Allahumma nganggur iki? Lah Isine iki lho. dongakno pirang-pirang ngono kok. Donga dak maneka warna, saya akeh dak malah saya diijabah sapa ngerti salah siji. Tak punggel omongam. Apa? Kowe lagi metemu dirasani sing tukang live streaming nggawa HP. Ngrasani. Ih setane krido metu ngenyek kowe. Lho kowe ngarani aku setan ya? Mune ngono mau. Masa? Iya, takoki marang anu. Lho, sik ah, mosok mirip setan. Iya. Rumah Ngece. kami iki mirip setan ta piye? Persis. Iki mbok arane setan ya ampun, ya ampun. Ora ya Mas ya. Wong iki demit. Sik ah. Apa? Kowe ambek aku mergene sik kok. Mosok jenenge barang sing elek kok tiba aku kabeh. Aku yo mbah iki kula sing tukang live streaming. Aja ngono arek mosok setan ngene. Sampan dian sego. sampean asline uga moyok ya, Kak. Lah terus. Ngepasno. Ate ngepasne berarti aku mirip setan apa? Ya nuwun sewu. Iki asline kan kok Gunung Lawu. Syah. Lho kok Gunung Lawu iki lho. Lho, Jare kok branglor. gak kok Gunung Lawu ngono. Lho asline mah Gunung Lawu. Gunung Lawu. Syah, Gunung Lawu iku nggone tuyul kok. Cangkemmu iku malah Malah nggone tuyul. ana teh tuyul samene gede. Lho nek kowe dadi tuyul macem pantes ora dadi tuyul. Sabar son. Yo tekan mur barang yo muni. Ngomong terus le murmur kowe iku. Melak ae. Tuyul semono. Ana tuyul nek samene gedene. Lah lumrahe sepiro? Lumrahe tuyul iku cilik-cilik. Lah iku macem. Sepira tuyul kuwi? Endi? Nak mlaku piye? Lho, persis. Pramila nak sing duwe ali-ali dompet sampean cekeli nggih, soalnya ana pakne tuyul mriki. Gak apa-apa ya yo sabar. Heeh. Kabeh iku ancen kahanan donya iki sancen didum kok. Nah, Didum kabeh. Yo, Pancen yo ana sing apik, yo ana sing elek. Ora apa-apa. Kok umpama aku sing apik yo tak tampa. Lah nek aku. Umpama kowe sing elek yo kudu nrimo. ngono. Iya, gak entuk nesu, Pak. Gak entuk nesu yo Mas. Kahanan donya ana loro, ana sugih, ana mlarat. Lah sing sugih, Aku sing melarat. kowe ya ditampa. Gak entuk nesu. Gak entuk nesu. Gak entuk nesu yo ora apa-apa matur nuwun. Ya sok-sok ya kok ning donya iki ana sing waras, ya ana sing edan. Lah ngono kuwi sing waras, Aku, sing edan. kowe, Ancen ya yo. gak entuk nesu. Aja Donya iku ancen macem-macem. ana tetembungan manusa urip tinetah padha, urusan rupa lan rezeki dijatah beda. Beda. Ana sing bento ya ana sing edan. Nah iki cocok Lah, iki. iku. Lah sing bento. Kowe Ah iki. Lah sing edan. pak kabeh kowe. Tak jejeg rae. Pek sisan. Wae nek mbok tutukno ora ana bare. Wis saiki ngene, aturi panglipur takoni ibu-ibune utawa bapak ingkang badhe ngersake lagu. Nggih, heeh. Ketembangan. Nggih, monggo para tamu ngersake lagu napa?
Bila wonten tembang mengke menawi saged langsung diaturke. Nggih, mboten napa-napa. Mumpung pemangke kali ibu, bapak-bapak, adik-adik, kangmas, mbak-yu, mbah-mbah, buyut-buyut, canggah-canggah, waring-waring, gedebok bosok, udek-udek, gantung siwur. Aduh men lah. Wakai lah. Nek menawa do nonton kabeh. Mboten wonten pamundhutan. Iki lho sing bakul sampe njaluk lagu. Heeh. Alah, lagune lagu apa? Ya aja kuwatir kok bubar nang kene. Iki omahku ya cerak Mas engko do mampir ya. Mas Gatot tak mampirno mampir nang nggonku. Tak cawisi pitik. Heeh, cocok. Engko saumpama kanca-kanca teko, engko Mas Ceblong gelem teko. Engko langsung tak sembelih. Oh tak sambut tangkep pisan malah. Ana bu sebelah ku ndang mati yo. Ngene lho Mas maksude. Aku kan ketoprak main cerak nggonku. Lah iya cerak nggonamu. Tak cawisi pitik Mas. Matur nuwun. Kanca-kanca tak kon mampir. Aku mara Mas Ceblong teko, langsung tak beleh. Oh gak mara lah aku. Maksude iki lho. Tak cawisi pitik. Sing mbok sembelih sapa? Iku mau pitike. Ceblong. Wah iya. Diaturi napa Bapak? Ora ana sing njaluk. Mboten wonten. Wis diaturi sing ambek. Pak Jamari. Pak Jamari. Pepeling. Pepeling. PPLE mateni eng. Bileng. Kok bileng to? Pepeling. Ya. Nggih, monggo Pak Jamari bos pentol. Nggih terobosan pentol sak gedene mene lho, Pak. Aku bayangno. Jamin iki. Iki wayah wong resepsi pentol dhek luar sesuk awan sore ngono lho. Alhamdulillah Pak ya. Alhamdulillah. Ayo Mas langsung diaturi. Ya pepeling. Nah, iki kok ya ana adik sing ape nyumbang lagu. Betul, ana generasi penerus awak dhewe, penerus budaya sing ape. Nderek nembang. Live streamingnya apa itu? Nur Hadi. Betul. Nur Hadi. Orang mata. Nur Huda, nggih, Kwalek Nur Huda channel. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake. Andan wis kumandang wayahe sembayang netepi wajib jauhe pangeran. Salah dadi cagake agama, lemang wektu kudu tansah dijaga. Isi koma lan tentumalina luwe sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar, Sholat sayekti ngetoke tindak mungkar. maghrib lan isya jangkebe. Ayo kalian ditambah sholat sunnahe. Aja sembrono iku perintah agama. Rinono ning donya mung sedina
wajib dawuhe pangeran sholat kaki cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna Bos Dawi yen berjamaah asline wong kok kene dhuwur lan asar sholat saya ngetoke indah muka lan isya jangkepe ayo kate ditambah sholat sunnahe jo sembrono iku perintah agama eling ana ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng besok munggah swarga Sugeng rawuh panjenengan Bapak Dawi dari saking Gadungan. Sejo Mulya. Sejo Mulya. Nggih, asline mriki, asline nggih Pak nggih. Oh, pidalam asal mriki. Nggih. Alhamdulillah muga-muga sukses pemotongan ayamnya. Bose. Iki ngene Mas. Ana bocah cilik ya sing wis sering juga viral juga. Sudah viral. Suarane ya apik. Ya apik. Ya Dek, ayo Dek sikit sini sayang. Sini. Sini sayang Dik Sigit. Oke. Iya bocah kok kene dhewe termasuk bocah jaken dhewe. Asli Putran Jaken, Sido Mukti, Kemangi ya. Kemangi. Sido Dek Mukti. sikit apa nyanyi apa sayang? Sayang lagune napa? Kanggo mikir tinggo. Puspita Nono. Puspita Nala. Puspita kuwi kembang, Nala kuwi ati. Dadi kembang. Iki cerita sumbene gede dadi dalan. Bareng Dadrus Audio Nur Huda Channel. Oh, sekali. Nggih, pinter lele. Bocah kaya. Marai sapa? Ke Mari sekolah, ke sekolah nang gek Cek satu sekolah. Wis metu ra sekolah. Oh, piye cek sekolah ora Dik Sigit? Isih. Nah, Kelas kalih. kelas kalih. Tapi kelas SD. Kelas 2 apa? Kelas SD. SD. Cita-cita pengen jadi apa? Penyanyi. Oh, penyanyi. Cari tadi polisi. Ya. Mudah-mudahan tercapai apa yang dicita-citakan. Iya. Ini Mas Jeblong mantus disikit, jroning suka kudu eling lan waspada, meh surping surya. Ngono. Sewangan. Luru Pak Warto, sowan nggone bendara. Kok bengit? Mangkat. Ayo timbang entuk duka. Ayo ndang nang Kutaraja yuk, sowan nggone bendara bareng-bareng yuk.